Nanggo sagunging kahormatan Rahayu ingkang sami pinanggih rubito kalis nir ing sambi kolo nun kulon wun kepareng hangaturaken sugeng dalu sugeng lenggah soho sugeng Amirsani kalian pagelaran kita Sandi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo Hengeng dipun pimpin Bapak Mogol Alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani Saksambunipun penjenengan Sami Kasugoto Joget gambyong haminongko amurwakani pagelaran ing dalu menika minangkani pamundutan saking ingkang hamengku gati lan dipun sarujuki dewan dalang kita Pagelaran Wahyu Manggolo Badi Hambebir Carios Serial Sudiro Prono Dawah Perangan Warianti Tanding Versi Humor Ewon dening para seniman Seniwati Wahyu Manggolo Hinggeng sami hangayai pakaryan Hing dalu puniko Dewan sutradara Kapitayaken Rokomas Bagus Sujito Dalang utawi pandapuk Api tayaken Rokomas Anom Suharyanto Asisten sutradara Api tayaken Rokomas Judik Prakuso Pengeprak katindakaken Bapak Suhardi Pranoto Pakliran Hinggeng dipun pandi gani Rokomas Sukaryanto Penata dekorasi Katindakan Rokomas Sutaryo Teknis lampu utawi lighting Kapitayaken Rokomas Joni Wijaya Pangrenggo Busono
Habitaya kena Dimas Agus Wijanarko. Binarung swantenipun Gongso Kiai Madularas, pimpinan Bapak Keman Widodo, poro pengrawit hinggeng dipun pangarsani Bapak Karso Hadi Laksono, pangliing Suworowati Hutai Pesinden, katindakan Ibu Sri Murtiningsi Wiro Suworo, katindakan Bapak Miranda Soho Hadimas Bagus Edi Mahisa, Pranoto Gending katindakan Rokomas Hadi Prayitno Musik Campur Sari, katindakan Hadimas Sahid Ari Widodo, Hadimas Edi Watono Soho Hadimas Muhammad Jenuri. Nuwun para rawuh kakung Sumawono Putri, keparengo hambabar ranca ing dedabuan carios ing dalu puniko, hatekan kaping sepisan hanggabaraken wontening kadi paten Hargo Puro. Hadipati Wariyudo Kaparagani Rokomas Ari Warsito, Patih Suryo Dahono Kaparagani Rokomas Andi Prasetyo, Resi Candolo Kaparagani Rokomas Mahiso Susino, Raden Waryanto Kaparagani Rokomas Begok Wiyanto, Raden Waryono Kaparagani Rokomas Adi Nur Cahyo, adekan saklajengipun hanggambaraken wontening kraton Tanjung Anom, Manggolo Yudo Sudiro Kaparagani Rokomas Anom Suharyanto, Pangeran Sepuh Dono Wilopo Kaparagani Bapak Ambeh Wahono, Senopati Cundoko Kaparagani Rokomas Judik Prakoso, Dewi Lestari Kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati, Candrono Kaparagani Bapak Mogul Tosidono Kaparagani Rokomas Sendur, Betari Kintoko Rukmi Kaparagani Mbak Ayu Naneng Suseno, Warianti Kaparagani Nimas Ayu Indra Mandarin, Sutrisno Kaparagani Rokomas Bagus Sujito Sutrisni, Kaparagani Mbak Ayu Diah Maharani, Tosiani Kaparagani Mbak Ayu Menik Widyawati Iwo Dini Ngemban, Katindakan Suniti Pesek,
raseksu kabaragani rokomas Abi Rojali ngancik ing madyaning ratri repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur dateng penggalih panjenengan sami karameaken pelawak trio Wahyu Manggulo Cak Sendur Cak Rokim Soho Bapak Mogol Nuwun para kadang Sutrisno Budoyo Mekaten kala wau rancak ing dedapukan cariyos ing dalu punika kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo ngaturaken sugeng lenggah sugeng hamirsani ngantos pari purnaning cariyos Wahyu Manggolo sesanti joyo joyo wijayati nir ing sambi kolo Wahyu Manggolo joyo joyo selami nun nun Thank you.
padha nyembah padha surak anggota rubo minangka ngestreni jabang bayi kang lagi bae dilairake dening garwa prameswar iki mau nang saklajengipun jur ora nganti sangkan parane dilai ana angin pindho pinusus angin iki mau jur gulingake marang bayi tokeng dititi dening Hadipati lan sak garwane lan sak putrane lagi bayi nairake gimana kaguncang ing angin nganti joli jempono ing oling jur bocah sing digendong dening garwa prameswari iki mau uwal saka tangane garwa prameswari ya. Pun ibu ngerti, pun ibu perso ana cahya kang sumunar sak cakraning panggilingan pun ibu njur tak tampani tak gawa munggah ana ing paritangan tak gedhekake tak pinterake nggih saiki malah kepara cumondhok ana ing paritangan kene cumondhok wonten paritangan lha kok kula nika mboten mangertosi cilik menika kula pengen mangertosi sinten bayi ingkang sampun dewasa menika ibu bayi kang tak gawa munggah ana ing parintangan iki ora ana liya ming kejaba kang sira Oh.
edai. Ditamakake gunung bakal jeblok. Ditamakake segoro bakal ngasem. Apa meneh diramai jago menungso lurah. Tanpa uga kulya musuh tantam tulare kiyen. Yen to kena ragane bakal ajur umur dadi aku. Ya. Yen to kang cocok iku boyo iki kena mbok nak dibanyak. Mantep mantep rasamu kang sira bakal ngabdi dening dharmamu ana yarga pura kang sedoyo menika sampun terang-terang pramila menika sak menika ugi kula badhe ngadhep wonten ing ngarsa padha kula badhe sungkem wonten andhap ampean Kanjeng Rama kula badhe sampi lho marang Kanjeng Rama. Pangis tuh kembali miliknya. Kau yang biasanya bisa melakukan lompok dan setia aku banyak. Oh.
sing wa asa re. Kalau penopo kemauan, tukap tapi tiga.
sedanipun bobor. Mugi mugi sageto ing kadipaten Argopuro saya tambah taun tambah warsa gesangipun para kawula menika saged ngraosaken mukti ngawi menika niat kula muga-muga wae sakabehing gegayuhane angger dipati waryuda iki tumus dicapai dening kang gawe urip jalaran jeneng sira minangka pangarsa tanpa kawula jeneng sira ora bisa apa-apa kados ngaten nggih namung imanipun dereng kemawon kula nampi wisikipun Gusti monggo kadhatak proporsikan dulu parawuh wonten ing sanggar Palanggatan sarta jugaraken anggen kula tembe kemawon semene estunipun kula tindak nglangke kemawon menapa pancen wonten wigatos sepisan anggenipun bapa iki rawuh ana ing Argapura mung kepengin mangerteni kahanan keluarga ing Argapura. Loro uga kepengin mangerteni kepiye sakabehing para nayakaning praja anggone ngestuti lan ngabekti ana ngarsane Adipati Waliyudha. Kang pungkasan mung cekane kabeh mau nemuwi gati magepokan langgeng lan orane gati paten Arga Urangge bubur sidandu nyatanipun sedaya para nayaka praja ing kabupaten Arga Ura sedaya tansah mituhu on bangun miturut dateng oleh perintah kula satu boten wonten ingkang wonten manjai dateng jauh pangandikan pancene kaya mampu hanya taati sakabehing para among tanian kon sengkut gumregut padha garap sawah iki cetha lamun kadipaten Argapura kan gemah pipah lo cinawi murah kan sarwa tinuku subur kan sarwa tinantur panjenipun kados nalikanipun bapa bangun mebono gapuraning kadipaten Argapura hakeng para wadya bolo prajurit minangka pangarsa senopati ana ing Argapura kabeh padha gegladen ola ing bedha wiwit saka tameng pedhang tumbak uga balastra sak nduring trangka iki uga nyetakake lamun kekuatan ana ing Argapura iku ora bisa kias tin saka sapa wae kanthi sengkut lan grumugutan sekabeh para kawula lan nayakaning praja mbok menawa iki bisa gawe kencar-kencar pindha kencana rupyana kadipaten Argapura ngerti pak matur nuwun mugi kemawon saged anetesi sabdo dawuh pangandikanipun bapa Resi Dandala nanging emane ngger lukune pun bapa anggone jugarake jeneng sira Semedi mung ana perkara kadang-kadangmu ati pating sunyo pringgo Arga Kencana kendha bumi wonten kedadosan menapa sedaya kadang-kadang kula atus dening kamas adipati kendha bumi Arga Kencana Ansono pringgo apa angger dipati Waliyudha durung krungu pekabaran iki
babar pisan. Kula dereng mireng pawarta menapa. Dadi durung ana prajurit nek sandi kang matur ana ngarsamu. Dereng. Katuran perso ya, Ken. Kalungguhan iki Kadipaten Sanya Pringgo. Bedah. Putra Waryanto lan Waryono kuwi minangka kekuatan
menapa sampun kenging dipun pitados putra kula kekalih Waryono lan Waryan percaya marang pun bapa jalar rina pantarane wengi Waryanto lan Waryono putramu dak welek ajeng jaya kawijayan olaing Bilaraga iki bisa kanggo cagak tuwa beteng kadipaten Hargopuro yen kados ngaten iki sedaya dawuh pangandikanipun Bapa Resi Candolo pas resta satawis kulakuni Wate Suryo Dalemu Wansiro putra putraku Bayu Sakarone kendak papah pinoko dadi
Senopati perang dadi cucu ing Ngayudha. Wirita berkataning prajurit ing Argapura tumuju ana ing Sunya Prangga teka Arga Kencana. Sakwadya baraning Tanjung Anom jajah yen perlu gulung bandera ing Tanjung Anom. Sami dipun lapati saking katon. Tak dereke Gusti Pati.